langsung nambah nih geger. Gambar apa? Gambar empeng. Kuwi kabras ngawur. Kuwi kabras. Menika Mbah Semo kula aturaken ayu. Waduh, Masya Allah. Pak Lurah aku gak mbok bayar gak apa-apa. Tenang, Pak, sumpah. Nyidam sari as Kase, lah Mas Ardi pundi to, Mas Ardi? Kae. Anu enek aku saka mak-mak Indonesia kene. Mbak Hadi Kusuma Wardani. Orang buat jadi. Ayo. Ayo Han. Ngapain, Dok? Ya. Musiknya Indonesia. Yuk, spot musik. Yuk. Indonesia. Nah, Hani Kusuma iki sepote yo kudu kanggo musik. Pasti. Mai Hani. Masya Allah si cantik. Kamu tahu nggak kalau aku bisa sulapan? Ah, masa ta? Aku sebelumnya kesukaan parfum kamu apa? Aku. Iya. Aku parfumnya yang bau melati. Bau melati ya. Saya bisa memberikan aroma melati di tanganmu tanpa aku menyentuhnya. Piye kuwi, Mas? Tanganmu. Nah, pejamkan mata. Bismillahirrahmanirrahim. Coba cium tanganmu, pasti bau melati. Oh iya, ih. Bau melati? Heeh. Mosok kan, Duk? Alah, kok mesti. Dia mau wis. Wilujeng dalu, Pak Kanto. Nggih, dalu. Alhamdulillah. Saged pinanggih malih ya. Pinanggih malih sowan wonten desa Ngrandu. Asline Ngrandu ki lek sakjane artine ki singkat, Mas. Ora kudu NGRANDU. Oh, berarti gini. Nggih, no. Ngrandu. Ngrandu. Ngran kuwi ngrantu, ngranti utawa ngenteni. Du ki duit. Kok piye piye piye? Ah, ini penjabarannya piye, Dok? Ngran. Ngrandu. Ah. Ngran. Ngran kuwi kan ngrantu, ngranti utawa ngenteni. Du niku duit. Lah niki sak rombongan ten mriki sing dienteni napa nek mboten duit? Oh iya bener. Iya, Pak. Iya, tangkone apik. Senadyan to aku, senadyan to kowe ayu, nyatane moto duit kowe ya. Wong jaman saiki iki moto duwiten ki wis lumrah. Imbis ekonomi sembarang barang larang, ya toh. Entuk wong kuwi materialistis kuwi entuk ning ndelok kahanan lan situasi, aja kabeh-kabeh dipangkas rata. Wong urip ora gur butuhke dhuwit ning ya butuhke seduluran. Mula nek kowe ngantek kok gur ngutamakan dhuwit, kowe ora duwe sedulur. Oh ngono, berarti pira-pira enenge ya Mas ya. Lah, Kudu disyukuri. Nek iso ngeborke dulur dhisik tinimbang duwe. Oh. Syukur-syukur golek dulur sing duwe duwe. Berarti sampean ten mriki golek dulur. Sing duwe duwe. Pak Lurah dulur kula nggih. Iya. Bapak Lurah Sugeng Dalu Bapak Suparti. Eh? Kerto. Suparto Suparto. Pak Suparto kok Suparto. Pak Bapak Suparto. Sing ben kowe anu to, Han? Sing ben kowe lak Pak Parto ya. Nggih. Ah, nggih. Lewat Mas Ponco. Oh, makane. Wah, Mas. Ya. Ngoten. Suparto ya ning tegese dhewe nek aku Mas. Oh, kono yo ati dhewe. Nggih, Mas. Dia iki saiki ayo ayo ya pinter Mas. Lho, kula. Su. Su kuwi sumeh. Lho jenengan lek mirsani sinten Pak Suparto iki kan mamek. Ngaten. Iya, iya pinter ta iki. Kuwi ya Pak pinter ya Pak ya. Sumeh. Su. Mak ning warga masyarakate sumeh seneng srawung. Mula to sakniki dua periode nggih Pak nggih. Betul, betul. Mugi-mugi periode selanjutnya tetap menjabat menjadi lurah Ah. Desa Ngrandu. Amin, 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 amin. Yang penting syaratnya kula besok ditangkap lho Pak. Ya. Ya. Kuwi mau Supar. Terus terakhir Pat lho. Par. Su, Oh. su niku sume. Oh, Par. par. Sak paran-paran memuji mrenggang widi. Oh, berarti di mana tempat Di dia mana selalu tempat ki berdoa. Berdoa. Jenengan napa nek pirsa ki sedap sedap ngene to, Mas? Nggih. Tangane iki wis ngene iki. Ngeten lho, Pak. Oh. Ngeten. Dikir, dikir, dikir. Ora, Lah apa? Kapalan, kapalan iki. Eh. Ya dikir, dikir. Tasbih. Tasbih. Dikir ndongakne awake, ndongakne keluargane, ndongakne warga masyarakate, ya ndongakne desane. Oh, ngono. Terakhir. To. To. To kuwi toto karto tentrem lan raharja. Toto Toto karto tentrem lan raharja. Iya. Mula desa Ngrandu menika dados desa ingkang toto karto tentrem lan raharja mergi kan dipimpin Bapak Suparto. Suparto. Dua periode loh, Mas. Muga-muga tahun ngarep dadi meneh, amin. Dadi Allahumma. meneh, amin. Terus yo nanggap wayang meneh. Nggih. Alhamdulillah, kowe kok iso to didadak karo Pak Lurah ngomong kan. Kula. Apa pas prei apa pancen ya? Nah, kula niki sakniki pun mboten baku kok. Wow, Nggih, surang ngeten iki nggih nganggur. Oh. Gak, Pak. Ada alasan tersendiri kenapa Mbak Hani bisa rawuh Nek tenan. kowe ngerti alasannya apa tadi kok iso? Ya turah ngerti. Sadurunge wis WA aku sik kok. Apa ya? Jenengan apa dari Pak Kang kok tanggal 14? Nggih, ya wis, nek aku coba karo bujak mangkat aku. Lah apa enek jenengan. Mergo tresnane karo aku. Ya. Iki ana pamundhut doan. Nggih. Oh, pilih dhewe ya. Nggih. Ah, iki ana sing nyuwun lagu pepiling. Boleh. Terus sing urung iki mau apa iki? Iku mau Mbak Maya sing Ah, kuwi. iki Jam Sari. Ah. Iki Jam Sari ya, Dek, ya. Nggih. Ah, Oh, Mak, kelingan Mbak Mayang tato mau jareke ora adus 7 dina. Tatone langsung nambah nih geger. Nambah apa? Gambar empeng. Kuwi kadas ngawur. Oh, Kuwi kadas. Iya. Eh, tambah melih sakniki tatone, Pak. Oh iya. Tato wineh iki lho di pundak lho wineh, Pak. Ini apa? Wineh pari. Eh. Lah iki oyo ning isore. Eh. Yo. Lah suket e. Lah iki isore nek. Nembang ora juga. Ayo, papan sik dolan. Ya. Duh, wong Ah. Dalem. Nek jenengane bladus kok. Bladus kuwi main. Menika Mbah Semo kula aturaken. Ya, mau kotak kuning sampun Mbak Elisa. Menika niki jamsanipun Hani Kusuma. Ayo. Wong nandang asmara. Ah, iki kok mau gandrung iki. Aku dari ini, Pak. Iya no. Sing seneng aku kok sing seneng ini. Seneng sing wedok. Oh, berarti aku sing seneng ini. Ah. Jadi wegah kok jeneng. Kok wegah mau elek ngrapek-ngrapek. Iya Cah Ayu. Alah alah ayune tuh kok undung Masya. Apa to awakku dhewe? Ya bisa mlaku-mlaku ngalor ngidul ngono kok ngurung meneng ae. Wong ayu cah. Cek terus suasana. Maneman nek mlaku-mlaku ndak kakike capek. Mending ning omah dipangku, dilus-lus, pijeti pundake, nek wis turu dolanan. Alah. Rambutnya dikelabang, disisir ngono lho. Cah ayu sing dolan ku rambuté ya gak entuk. Duh dewa Jawata Gung. Welas amring. Besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Waduh, Masya Allah, Pak Lurah, aku gak mbok bayar gak apa-apa. Tenang, Pak, sumpah lho. Ora mbok bayar ikhlas. Yo, Pak Kangko yo. Pak Kangko. Apa? Ngerti kok, Pak. Apa? Ayo me, Pak, Pak. Biyu. Lah. Gak kali ini pengen kayak. Ora mungkin saya kuat mampu. Alah, iki lho. Ya iki lho ngeluyane dagelan iki tukang dalan iki. Dagelan iki iso mangkung sinden. Dalan iki gelem ora gelem yo ngedep-debok. Ora apa-apa, Pak, gebok lah yo halus. Jajal kok lus halus e pol, Pak, kuwi. Gebok bisa halus. Halus to? Halus. Ya guremane gak iso ngentuk. Duduk bukti kok. Mau umpama sira nakodo. Rasane piye, Rek? Mangku Hani Kusuma piye rasane? Rasanya lain. Lain. Bedane ngono. Lain. Bedane nggon ketebalan dan juga kemantangan. Treno yo diganjel sepon kok. Ngono. Sepon kuwi. Kayak betul. Ketebalane masuk pada ngono. Pon. Nonong. Tanpa prau sasat dan pepakri. Ayo bareng karo gareng nyidam. Nyidam sari as Ki mau jane ning sing request lho, Rek. Pripun? Anu mbok sekali-kali anu Mas Gareng iku kondalan. Lah, ora usah ngono to, Pak. Kula iki menghargai jenengan. Oh iya. Nggih, engko nek aku mayang kayak kiai kene do pirsa, iki lha nek wayangane apik Gareng iki, engko sok tau arep nanggap aku. Sing gareng gini Pak Yanto. Engko Aku Bagong ya, aku. Ya kelas lah, om aku dengan Bagong iki wis sak kelas aku Bagong Blondor. Ini aku kok mulai untuk usul. Apa? Jenengan aja Bagong, Lah apa? kebagusan. Jenengan nogok. Kok ki lambene ombo e. Ya. Lah iki mau wis digawe karo Pak Lurah. Nggih. Ini karo Mas Gareng. Kon ngebarke jam 3, mergo selain luwat ya ndelok bal-balan Spanyol karo Lah, yo ngomong meneh. Jenengan fokus. Kabare ya kae. Iku difokus ya streaming. Wis siap. Fokus. Yo kalau jam sari, Mas. Sari, Di jam sari. Ayo buka saka keyboard. Yo digalak iromone rada ngamat sithik, Le. Mas Kasih. Iki sing ngendak Mas Kasih. Oh iya, Mas Kasih. Lah Mas Ardi pundi to, Mas Ardi? Kae kae. Anu enek request saka emak-emak Indonesia mau duit karo Hani Kusuma. Oh, Masya Allah. Nggih, siap, siap. Nang ndi kae? Niki lho, Pak. Ndi? Grebak, Ardi. grebak. Kudu kuwi kuwi Ardi. Kuwi Arnold. Ya. Baten Mas Ardi kok malah ngelungsungi. Belum suwi saya harus masuk. Wah, Ya. Tembake no. Ya coba apa? Yuk.